Ya. Munia. Nereteh nganti kaya bedhek ucapmu. Kowe wis mapan ning alas Krendha Wahana kene. Sadewa kowe ning wewengkonku. Raden Sedewa, Raden. Raden Sedewa. Batobat, kowe kuwi bangsane ngopo sikilmu ora ngambah lemah? Jebul kowe to sing bondo aku. Iya, Raden, iya. Ditepungake wae ya Raden, jenengku Kalika, Raden, Kalika. Wela Batobat, kotangku keri. Wela layak kok esis. Raden Sedewa, aku Kalika. Oh, kowe Kalika. Aku tetungguling berkasaan. Raden, anane Jingandika tak bondo mengkono merga kowe matur ana ngersaning dewaku Pukulun Sang-Hyang Bathari Durga sesembangku lah kok dadi ora sago nindakake pangruwat papa marang Pukulun Bathari Durga, Raden. Aku wis matur akeh-akeh, mestine kowe ya krungu. Raden, tindakno ya Raden. Ora, aku ora bakal nindakake. Batobat. Ana piyayi kok ya. Wong bagus-bagus kaya ngene lah kok dadi angel temen to Raden. Raden Batobat. Aku ya gumun Pandhawa kuwi kok bagus-bagus e ora jamak nyatane ora gile wae kok kaya ngene baguse. Granane ling ngrungi. Batobat, rikmane ngemak ngembang bakung, Batobat digelung barang. Netrane blalak-blalak, Batobat piyayi kakung kok ya lambene le demes Batobat. Nek dicokot ndane ya Raden. Raden Sedewa, Raden. Raden, aku tresna karo panjenengan lho, Raden. Raden Sedewa. Raden. Batobat, Raden, sawangen aku to Raden Batobat. Iki lho Raden kaya ngene, Raden. Kowe kok nggilani temen. Ayo minggato. Batobat, Raden, najan aku bangsaning demit nanging sawangen to Raden. Apa sliramu ora kepengin to Raden Batobat? Tata. Ya eling-eling sipating berkasaan. Ayo minggato. Ora minggato setakon dosamu. Arep ngopo kowe wis tak bondo? Kowe wis tak taleni. Kowe metu mesti bingung kaya nglangkai oyot nyimeng ora bakal bisa bali. Pati uripmu wis ana tangane setan Kalika lho, Raden. Iya kalah. Kalika isih gedhe rasa kesabaraku kage uculana lan kowe lunga. Aku kepengin matur nang ngersaning Pukulun Bathari Durga. Batobat.
Mengko dhisik turutana karepku ya Raden, turutana ya ampun. Raden. Kowe lak urung tau karo setan to, Raden. Ayo Raden, ayo Raden. Sahyani rasumunu sang sadewa mesti kaneng kalbu rasa benjas mantan Kang Mas mesti kan ning jantung pun kanthi majeng patun Kaliko kowe aja meksa rasaku. Ayo ngalih. Padu arep ngopo Raden? Aku bisa nindakake apa bae? Wong wedok wis kemetu nembung ora dituruti. Ayo. Gelem ora? Lewak sisan kowe. Ora gelem, ora sudi. Tobat. Setan jeneng setan dingin dorene ya. Ayo. Ayo, Cok. Jamput nganti kuwi. Iya, Ding. Wak. Wah, jangkit mau kok urung enek kesempatan. Mung karek mak lewek ngono. Ketoke sekrupe ya wis pas. Gorarem klewek angel. Wah, lele pa. Pangan aku iwak mentah. Pangan wae entuk pangan jeneng gawe. Kinrubut baju barat mahewu-hewu cacahe ana jrangkong warudaya ana wewe gidrah sundel bolong pocongan karo sukmane ledek mentir nggawa alat dhewe ana pangaribawa ingkang mijil saking wuragling Pandhawa hawa panas kendang kabuncang mbuh tibang
Aku iki kok mapan ana kene. Anakku ngger anakku. Kowe mati apa urip ngger kowe ana ngendi? Mati kowe Dewa. Guru wonten pangendika Kakang Rada. Jagat menika saya horeg. Mesenipun Paduka Yayi Pramesti kedah nandhukaken cipta raos Paduka. Ngrawekani perkawis menika menawi wurageling Pandhawa lajeng pejah. Kinten kula boten saya mendha angkara murka nanging badhe saya ndadra ngemutana bilih. Darmaning Pandhawa menika dereng dumugi semanten Yayi. Ayo Kakek Sedewa. Patimu wis ana astaning Betari Durga. Aduh pukulun iki. Menawi adreng kepareng Paduka. Kepareng Paduka lenggah ingkang prayogi pukulun. Raden Sedewa, sira wis pitaya sakmutuhe marang Wulagil Pandhawa, mula tak jabel basaku Betari Permuni. Iya ya Raden, iya. Rungokno apa ingkang dadi pangandikaku. Sejatine malih-malih apa ingkang aran tembung ruwat iku reresik reget. Diajak sawise gedhekake pamratobat bisa resik uripe. Lakuning urip kebak ing pengati-ati lan tansah ngesti marang kautaman. Iya ya Raden, titah ingkang reget iku titah ingkang jroning laku uripe ora laras kelawan hukum alam lan hukuming Hyang Widi. Durga, apa Raden? Titah ingkang cacat kodrat iku ingkang angka sepisan. Lire cacat wiwit mula bukane tumitah amarga wong tuwane kang nindakake kaluputan uga jroning saresmi ingkang mung kesurung kridaning nafsu satemah tumus ala marang jiwa lan uga wujuding jejabang. Bisa uga mengkono kaping pindho titah ingkang cacat lan darbe perkara. Sebab uripe tansah nandhang kaluputan ingkang kasengaja lan ora kasengaja ingkang gawe kapitunaning liyan.
kuwi ingkang angka 2. Ingkang angka 3 titah ingkang cacat lan darbe perkara keluputan ingkang katindakake nalikane jaman kepungkur mula kaya dene duwe utang. Ingkang utang iku mau kudu disaur Durga. Iya Raden. Syarate wong ingkang diruwat yaiku pasrah lan percaya sakwutuhe marang panguwasane sing gawe urip. Angka 2 tekad ingkang gumolong ngowahi tumindak nista. Ingkang angka 3 tekad mung nyawiji kanthi laku brata. Wondene ingkang angka 4 rasa rumangsa lan ngrumangsani yen to awakmu iku reget nista lan kebak dosa. Iya Raden, mula Durga maragake yen pancen sira wis pitaya sakwutuhe percaya marang Kang Akarya Loka, aku mung sakderma. Aku mung sakderma dadi lantaran sesuciya lan nentemna pramana sejati ya jatining paningalira nyawijiya keketeking rasamu muhung marang pamratobat. Kan Durga Ketabairawi para masuk Matara Pinaka jiwaning praja Mawak Sukerta Dukstam Mahaken Halahayu Sukaduh kaning dadi ingkang werdine ing kono sira Durga sira raseksi luwih migatekna ingkang minangka sumber panguripaning wong akeh kang andarbeni kapribaden becik lan ala mahanani kang angkara uga kang seneng lan kang susah. Ya Maraja Jaramaya sapa ingkang mungsuhi balika dadi welas asih. Ya marani Niramaya sapa ingkang teka kanthi niat ala balika ngedoha. Ya Silapa Palasya sapa ingkang gawe kaliren balik meneh ana pangan. Ya Midura Radumya sapa ingkang meksa balik meneh ana kamardikan. Ya Midusa Sadumya sapa ingkang gawe dosa balika menehi nugraha. Ya Dayuda Dayudaya sapa ingkang ngajak perang balika bedamen. Ya Siyaca Cayasiya sapa ingkang gawe cacat lan rusak balika waras lan weruh. Ya Sihama Mahasiya sapa ingkang gething balika dadi tresna.
Gong ilahing awigena mastuna masidam. Yayi Permoni sira wis bali marang jatining wujud. Bathari Umayanti garwa ulun Yayi. Inggih pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami nggih. Sedaya kala walabet saking makartining cipta rasa. Titah paduka wuragiling Pandhawa kadhi sabda paduka ulun ing nguni pukulun. Ya Yayi. Sadewa kula wonten dawuh pukulun. Iya. Sira wis bisa nindakake dharma. Wicaksana lair miwah batinira. Gandeng sira bangkit angruwat papa. Panandanging Yayi Bathari Pramuni satemah wis dadi apsari kasuwargan garwa ulun. Pantes sira anyandang jeneng Sang Sudamala. Dewaya nuntuna wong perang kasangsayan yen to kadulu saking bocah ing wukir. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Iya. Dewa ulun Dhanrima ya Sudamala. Nuwun inggih pukulun. Karya Rahayu Basuki Yayi Umayanti ulun kanthi kondur bali makayangan muga kang sedya hayu mangya rahayu.